Kula niku wau ngrungokke lakone niki wau kan napa niku jenenge Sri Mulyani. Nggih. Lah pas anu wau to tresno kuwi kaya nyangga bumi. Lah pokoke petawi tresno. Ngene lho. Nah niki ditakoni. Ayo jawab Mas Dan. Mas Yusuf kok ngendika wong tresno kuwi abote kaya nyangga bumi. Cah kuwi apa tau tresno. Aku ngoten niku lho. Ya. Lah nggih to nggih SMP gitu. Lah nggih jek SMP kok dereng pirsa. Lah yo kok ngerti abote kaya nyangga bumi. Sampeyan kok saya mite saya dhuwur kaya godane lho aja kaya godo harus sinten lho Dek Yusuf. Pesan selanjutnya nak kaya ngene-ngene aniki keri sik mikir dadi. Rasa. Nek ngoten niku mung kula nggih sepilih. Nggih, kaya kaya mbak ngene iki ora usah dibegali sik. Ya kok kancan kena, pacaran kena ning aja nganti kliwat. Wah, lah mboten. Ayo kaya sing ngomong kuwi, heeh. Nggih, iki ya ora mung kewajibane jenengan cah loro iki, sekolah iku kudu rampung, iki kanca-kanca iku kudu ngewangi. Nggih. Aja nganti cah loro iki sak mobil. Nggih. Lho, lapit lamen napa? Bel, aku ki tau nglakoni. Wis engko ngono-ngono kae dadi lali sekolah. Nggih sing karena kula mboten waido nek Dek Yusuf kan tesih SMP. Nggih. Pikirane sing mulah-malih tergantung angin niku jenengan. Lah nggih. Dadi tesih luabil. Nggih. Ampun pacaran riyen nggih. Wah boten. Aja. Boten. Pokoke nggih. Aku wis diomongi sak kalih napa diendikane lho katene kalih tiang kathah, pianton kathah niku pacak aja pacaran sik, sekolah sik sing mempeng lek. Padang malah sok kula pa itu. Ora ngerti pa aku sekolah ro pacaran. Ning nggih. Mas Dalang, niki ngeten. Dalu menika dalu ingkang luar biasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kala wingi jenengan pas ngringgit ditengani kisikit. Lah dalu menika nggih wonten ingkang luar biasa. Kidung kleng Boyolali rawuh lho Mas. Pundi? Saestu kok kalih kula. Lah pun. Saestu nun sewu izin nggih Bapak-bapak monggo kasuwun tindak minggah menika dalang senior menika putra mantu ketua pepadi Indonesia leres nggih. Nggih Pak Kondang monggo katur kidung kleng saking Boyolali tepuk tangan buat kidung kleng berkahi Mas Dalang Yusuf dalu menika. Nah, luar biasa to. Monggo Bapak. Pulau kita jak pisan wis nggawa Pak Tengkleng lebur luar biasa. Ya to. Monggo. Ki dalang-dalang senior se-Indonesia sami nderekaken monggo Ki Tengkleng. Boten ngapusi to kula. Luar biasa. Pun bergairian, Pak. Iya. Boten ngapusi. Salaman sik Mas, salaman. Nggih. Salaman disit. Bi Mas, perasaane sampean piye Mas? Matur sembah. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Menangke teng riki malah ya. Nggih, ala ku ya gumunku siji. Kideng klenge semene iki nek diricari-cari dalem. Yo, aja. Ampun lho, Pak. Ampun lho, Pak. Ampun lho, Pak. Nggih, Mas Jarno. Nggih. Mboten napa-napa. Ngantos tebih-tebih kula saking Boyolali. Nggih, wah matur sembah nuwun. Mung kepengin weruh Dek Yusuf. Nggih. Sing lagi viral wonten YouTube, penontonnya 7.000, 6.000 ngoten niku. Kula niku mugi-mugi kemawon donga kula panjenengan saged ngantos almarhum Kisena Nugroho. Amin. Amin, amin. Oh, luar biasa. Nek kula ki mung wong cah seneng cah. Nggih, dalang desa kula. Mboten napa-napa, rancane iki mboten ten desa, ten kota. Nggih. Nggih, pun mboten wonten. Dadi dalang pesisir, dalang kota, dalang pesisir sampun mboten wonten. Dadi sakniki niku jamane pun beda. Nyatane penontone panjenengan ewon-ewon kaya ngoten. Nggih, tur madhep mriki kabeh gumun-gumun kula. Lah iya ana kok nonton wayang kok. Kula niku wau ngrungokke lakone niki wau kan napa niku jenenge Sri Mulyani. Nggih. Lah pas anu mau dong tresno kuwi kaya nyangga bumi lah pokoke petawi tresno ngene lho nah niki ditakoni ayo jawab Mas Dan. Mas Yusuf kok ngendika wong tresno kuwi abote kaya nyangga bumi cah kuwi apa tau tresno aku ngoten niku lho
Lah nggih to SMP itu. Lah nggih jek SMP kok dereng pirsa. Lah yo ngerti abote koyo nyangga bumi. Niki kok lakone Sri Mulih. Sri Mulih. Oh nek kene Mas Oni Jos niku Sri Minggat soalé benten. Itu antarane wayang karo campur sari kan benten ngoten. Mula ndang ajar tresno mengko tak ngerti nyangga bumi ngoten lho. Wah, kula niku nggih ngrasake kok. Kelas pinten Dek Yusuf sampeyan? Kula menika kelas 3. Kelas 3. Nggih. Sampian niku kedah bersyukur kali Allah Subhanahu wa taala. Ngingatasi bocah SMP duwe swara sing bedhe kaya ngoten. Nggih to. Ngeparingi Gusti Allah niku swara gedhe niku ora saben wong niku swara niku. Nggih lha niki sing ngendang niku wonge gedhe mas swarane cilik. Niki niki. Kula wong mlane tendang ning anik Mas Jarno. Kula gumun. Metune anik kula tok ngruwen tem niku to. Nggih. Pas napa niku wau nyino. Serampat kendangane iso pas banget iki. Nggih. Kendangane iso pas banget lho. Kula berarti rumah sakmu kendang. Anu jujur mawon niki niki tilas bojone niki. Oh ya Allah. Jujur mawon. Jujur mawon dipas terus banti niku tilas bojone niki. Ning yo jenenge lelakon yo tak nah, daripada tinggo rasan. Lah suarane kok anu opo kendangane iso klok ngono lho. Nggih. Padahal nek melu kula ora iso klok kali bener kula nggih. Nek kendangane klop sing anu rembugane sing ora tau klop niku. Oh, ngoten. Lah sik tak aturke to, Mas Dalang niku priantune cilik suarane gede. Terus Bandi priantune gede suarane gur cilik. Lah iki kabur. Nggih. Tuh. Lah mbok engko kon nyanyi ora gur. Nun sewu, dulur-dulur sedaya menawi tenggen karawitan wayangan campur sarino mesti metu tembang imbang ana katresnanku. Nggih, kideng kleng menika ingkang ripta, tembang menika tepuk tangan buat kideng kleng. Matur nuwun sanget. Luar biasa. Biasa gek monggo iki. Nggih, kula jane kula apal ning ana sing duwe iki ya gek dikira lancang. Karo kowe iki arep kowe. Bapak, biasane bapak sendiri. Nggih, mengke kula tak bawa dhewe. Aku nembang dhewe sing separo langgam separo engko dijaiponge. Coba jaiponge mantane Mbak Ani nggih. Oh, kaya ngopo tak ngrungokno. Alah, Pak. Teng wis karo iki wis patutan urung. Pun setunggal. Oh, ya nggih ditum separo kono separo kowe. Apa meneh? Dados anu Dek Yusuf sampeyan kedah sinau terus saya viral saya viral niku kudu saya pinter. Tuntutanipun. Tuntutane ngoten nggih, kados ngoten niku. Nek kaya Jarno kan ora viral, dadi sa uni-unine niku ngoten nggih. Nggih nah. Kaya Jarno wae pun tok. Ya Jarno wae. Iki wonten Ki Wariso Gleng. Oh nggih. Iki wonten Ki Sulis Brojo. Lah dalang sedaya niku wonten. Oh nggih, matur sembah nuwun. Iki niki. Nah, niki rencang kula niki. Oh nggih. Pokoke aja anu nek sampeyan ku saya pite saya dhuwur kaya godane lho aja kaya godo harus sinyase lho Dek Yusuf. Kaya ta? Kaya ta? Lah nek kaya aku kan wis wong kaya kowe bareng. Wis elok lho ya. Jenengan niku naluri. Naluri ngono wis kaya ngene iki genah. Iki mbok usula sing tau kegodo iki nah. Pak kok. Nggih semangga Bapak. Nggih. Menika lagu Imbano Katresnanku. Sing damel kula taun 2000 kali. Mun nggih. Ngantos 2012 dadi lagu niku mun 20 taun. 20 taun. Nggih. Menika bawanipun aminipun Kinandia Kasmaran. Nggih. Wektu niku sing damel pas bulan poso. Oh niku sing tembangi saben bengi ngombe limun. Joko lelur lagi kemul sarung ngoten kon. Ngalah niku wong edan niku sapa kuwi disatayu. Nggih, monggo. Monggo. Nggih. Nggih, monggo, Pak. Saben dino mong alamun luar biasa angen-angen breng wong dhewe anan rurus bandi tratar lek kabeh ora yo bunga susah bila kok
apa teko lan pun kakang hatiku ra bisa lali Irenio jos hubungan yang kidengkleng saben dino mong ngalamun jroning sapi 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 among tansah katulung pawayangan dumi mas wong ayu linalitan iso lali saya kok maknane pun jeru sang. Wah nggih. Sing gawe yo Mas Pan adi kene coba jaman biyen adi. Oh nggih. Oh nate kena to tak. Nggih, lha tak kira malah ngenani jebul tau kena. Niku dados piye katresnanmu ora kok katresnanku. Kan sosok enten penyanyi katresnanku. Karep kula niku teko kali bocah niku piye katresnanku. Oh logikane nek takon ki piye katresnanku ora kok katresnanku. Takon karo awake dhewe. Jan kaya Mr. B nek takon awake dhewe dijawab dhewe gitu. Nggih. Katresnanmu ki piye? Ngoten lho, sok Yusuf nek wis ngalami kaya nyangga bumi ya ngono kuwi. Ngono lho. Ning mboten sak kesusu kenal ngoten riyen Mas. Resikone gedhe Mas. Nggih. Ya, monggo. Monggo. Monggo nimas katresnanku. Babasan nek tangi iso tinuku. Ya, ya. Cundro lan prasetyane. Korbanake jiwa lan ragaku. Yeah.
mas katresnan bapasane kan bisa tinuku cunduk lan prasetyaku matur luar biasa nih kok. Terima kasih. Pak Kus Bebek gini gani Pak Dengleng. Oh Mas Bebek, oke matur nuwun. Mas Kus sampun Mas Bebek. Mas Bebek Kus goreng. Ning Mas Mas Kus Bebek goreng. Ning bebek nu masuk timbangane menungso. Bayi lahir jegurke kali, bablas nek bebek jegurke malah renang cicik-cicik. Jaga kesehatanipun nggih, Dik. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Kesehatan terus penting niku, kesehatan niku. Bladek yo bladek. Nek sakit niku sesasi aja bul-bul terus. Mung mboten. Apa meneh sasi iki ping 20 rene ngono wae digawe ana lerene. Mungkin nganti pedot enten dalan. Bapakipun enten contoh-contoh yang sudah rumpet kula kandhake ngoten mawon. Nggih. Dadi nganti wong kaya nalar kaya almarhum setahun. Nggih. Mboten kok musasi setahun. Jadi ini ku antar rogo sing rusak jenenge wong melek atur ngoten iki nek dhuwit seneng kabeh dhuwit ning mati ora digowo ngoten lho terus niku diati-ati sampeyan laris ning yo dijogo kesehatane betul iso ki yo dibatesi pamanipun niki monggo anu Dik napa monggo conto mawon pamane sesasi kuwi 30 dina 30 dina hasile upamane 5000 rupiah dan niku sampeyan mayang ping 10 ning hasilnya yo 5000 rupiah. Nggih. Lah niku lho sing apik ngoten niku. Dadi rogone rada suda. Kowe mudeng ora ngono kuwi. Nggih nggih nggih. Pun rada ping 30. Nggih. Entuke 5000. Ya 5000. Karo ping 10 entuke 5000. Pilih ping 10 mawon. Ngoten lho. Oh nggih. Nggih. Pun pun ragane kan rada ora pati rusak. Ngoten nggih. Terforsir ngoten. Nggih, terforsir. Sampeyan iso ngarani terforsir to nggih. Suarane entek. Mangan ora enak. Bladuk ngoten lho. Lah nggih mung gluntang-gluntung sekolahe mangkeri. Lah nggih. Nggih, engko nek petuk sindene sampeyan kok ya ijek nom-nom ya apa nyate pasangane ngeten-ngeten iki sampeyan. Nggih lajeng mboten. Nggih lah nom-nom ajeng tuwa diurut genine iki terus dadi nom terus. Nah aku pilih sing sak mini-mini iki aku. Lah sebabe sebabe ora marahi wong terus aku bener. Nggih. Matur nuwun rawuhipun. Sehat selalu Kideng Kleng. Mangke becak kesok mampir riyen. Oh nggih. Ati kaya apa? Kowe kono men ngekeki aku aja ning wale. Lah nek bacut kontur aku arep njaluk sapa kan? Nggih, matur sembah nuwun Pak Tengen. Sembah nuwun Bapak. Oh Tenggani pun Tenggani Mas menika dados lega pun bali nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Ya alhamdulillah, Nduk. Ya iso Pak Tengkleng iso rawuh mrene berkahi awake dhewe. Ya matur sembah nuwun. Nggih. Apa ya sidok? Sidok. Ya. Di sepati supaya nyedak kon sinden. Oh ya. Monggo. Di anu mawon, mriki mawon teng. Ha mriki sinden menika sepatus. Napa niku jenenge? Tinggal teng kamera ya seperti Mas. Pun lagi Mas Bah, Yusuf. Mriki Pak, mangke dak dicandhel ke atus kula mriki mau. Lah kok pengen tiru jenengan men dicandhel ke. Ampun. Jenengan kurang rasake. Candhel ke gek kudanen lah nek panas pito gek garing. Lu sing dalu Pak Sigi, Pak Jalan sing dalu Pak Igi. Nggih, Dik. Yusuf. Nggih. Nek Yusuf Mansur napa Yusuf Mansur? Mansur. Lah seneng kula muring-muring ngono kene. Nggih. Yusuf Mansur ki sing iya nggih das pundi niku das kalih bungkus mawon Mas Sudik niki sing ngriweki lho bojo kula niku lha kono tekan das pundi das kalih nyarin diarep griya nek amit sewu jenengan pangandikan rumiyin kene kok ndak ganggu iki nek ora diamankan mboten lho jenengan Pak Murbaut mriki mengki ndak ganggu
panjenengan. Tak mriki mawon. Pun kula aman. Kula kajeni dipangku ndak bayar mangke nek lungguh dhewe. Oh nggih. Lah nggih. Nggih, ular-ular napa? Wah, lha kok nyokot ten ular bareng. Eh, maksudnya paring seserepan ngono lho. Oh, betul. Mboten wancine nek paring seserepan. Oh nggih. Kula nderek dengan nggih. Penjenengan sak rombongan napa nggih perkembangannya luar biasa. Alhamdulillah nggih. Sembah nuwun. Wong Dik Yusuf niku sak anak kula. Nggih, malah tuwa anak kula. Dadi niku sak anu angkatan putrane. Nggih. Aku ki tawur 3 SMP. Kula kelas 3. Ah, anak kula pun pas 3 SMA. Dadah. Oh, nggih. Kula nggih melu remen ning melu was-was. Lho, was-was pripun? Masalah. Kowe lak kurang ajar mau tak jagal bocah kulo ya dicencang sene. Pancen cah semonten niku lagi lucu-lucune. Nggih. Kula ngompol men mboten krasa rika kok. Heeh. Maksude was-was pripun? Melu remen merga Dik Yusuf Ansor dalang yang sedang viral. Iya betul. Nggih, nggih. Sing was-was kula niki pripun wicarane Dik Yusuf supaya iso njogo nika. Lah niku sing angel njogo leres. Maka dari itu saya sudah senang niki. Mula nek mayang ya gamelan iku kudu apik, sone kudu apik, wayange kudu apik. Betul, betul. Nggih, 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 nggih. Engko nek nganti mayang kok blandare pring tak paido. Oh, betul. Nggih, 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 nggih. Karena mayang kok ora nganggo son. Wah, elek banget. Apapun yang terjadi kan Dik Yusuf Ansor sudah dipantau seluruh Indonesia. Iya, bahkan malah dunia bareng kan. Nggih, yen perlu nggih. Pokoke mayang apapun yang terjadi mbuh tanggapane piro wae gamelane kudu apik, wayange kudu apik. Pokoke mboten sindene apik, jagane apik itu syarat wajib. Nah, terus sembah nuwun. Nggih, lah. Niku kan sing karena kula mboten wae nek Dik Yusuf kan tesih SMP. Nggih. Pikirane iki sing mulah malih tergantung angin niku jenengan. Lha nggih. Dadi tesih luabil. Nggih, sing penting ampun mikir duit sik. Ampun mikir duit sik, sing penting mayang tur napa niku nggih, dipersiapkan betul, dipersiapkan. Sesuk lakone apa iringane adegan satu apa dua apa tiga apa niku konsultasi kalih pengrawit. Niku secara teknik ning secara napa nggih? Dalang niku pancen nggih mboten angel. Mboten gampang maksud kula, mboten gampang. Sing angel untuk ngrekso keutuhan rombongan iki sing pun sae pripun carane supaya guyub rukun. Nah, supaya kaya sepele saweran niku bareng riyen rombongan kula nate bubrah gara-gara saweran. Oh, lah. Lah niku. Niku ten pundi mawon mboten wayang, mboten dangdut, mboten. Gus, kok nek nganti bubrahke kula malah gedhe kula. Barang tekan saweran mak lir aku kuwi. Lah nggih. Aja-aja nganti gara-gara kene bubar mawon. Monggo, monggo. Kula manggahi 4% mawon, monggo. Padha wae to ya. Lha lanang ijo sing meneh jamak ya aku. Nek saged ngono dalang ora usah melu-melu napa njupuk saweran. Wah, cocok, cocok niku. Yes, yes. Nek kok kene kok sarujuk. Wes sudah kenano. Wah, niku nganu niki menurut kula soalé ndak saweran digelompokke digo yogone ngoten mawon dalang wis tampil gagah yen perlu dalang malah nambahi saweran. Nah, cocok setuju, setuju. Yes, yes. Aku ya setuju lho, Pak. Terus iki nek ikhlas lahir batin iku menambah ganjaran. Nah, nggih, nggih. Nek jojo wingi ditambahi tekan omah di WA. Guys, gure tok-tok luhut iki balekno. Ya ora ngono. Ngintik balekno. Nek saweran niku pasrahke sinden karo pengrawit ngoten mawon, mumpun ben didum sak karepe mumpun. Terima seragam ngoten niku. Bintang tamu mboten sah mesti. Bintang tamu mboten sah. Mboten sah. Sarujuk Pak iki, sarujuk. Nggih, ampun to, Pak. Mangke kula bagi 4%. Sido kebagian deh. Lah iya. Nggih. Pokoke nderek remen Dik Yusuf harus dijaga stamina, kesehatan dan yang penting sekolah. Sekolah terus sembah nuwun sangat. Insyaallah luar biasa. Konsisten. Lah, nek bar wayang bolos mau tetep mlebu. Oh, insyaallah tetep mlebet marwa dengak dengluk ngono tetep. Napa ngelmu pelajaran itu aja nganti ketinggalan. Lah ngono kuwi mayang karo dolanan HP ndak entuk ngono kuwi dicara aku. Niki nyimak streaming. Ora usah disimak streaming, ora usah disimak. Niku sing streaming wis diurus streaming, pokoke fokus mayang. Lah ngono kuwi. Betul. Betul. Kaya kula niki mboten tau buka HP kula. Nah. Wah, tertib berarti. Dhuwe.
mboten enten paketane. Eh, Mbah, Mbah, HP ini didol kudu paketan. Terus nanti tiga paketan rati HP. Nggih, kula tingali teng YouTube nggih, wah luar biasa dan alhamdulillah niki saged napa nggih sowan mriki. Alhamdulillah. Nonton langsung ah. Alhamdulillah Pak Ki. Iki napa nuwun sewu pun napa ngelengke napa to niki. Mboten sesuk ketoke nganu napa wayangan teng ngawuh pelayan mriku. Oh, alhamdulillah. Nggih. Nggih namung ngemotaken beda menawi ngringgit mboten sah ngurusi saweran nggih. Kula wong elinge dalange. Ngemotaken nene kesupen makin ndak. Saweran niku saweran itu duit panas tadi. Nggih. Mula kula ngren napani saweran beto es batu. Kacenge adem. Nggih, sing penting anu Mas Yusuf ngayuk jane diketokke. Oh, nggih, iya. Soale nek teng YouTube kan kathah dalang-dalang sing wah wow, wis gua harapan Solo nang kaya ngono lah. Penonton banyak yang rindu. Nggih. Oh, Yogjonan tapi digarap, Yogjonan tapi nuansane Jogjanan itu yang dikangeni masyarakat. Nuansa klasik. Iya, nggih. Mboten kudu klasik, nggih, garapan monggo tapi rasane Jogja niku tesih, ngoten. Nah. Nggih. Sok kula nyimak, Bu. Wah iki apik, oh iki wis masuk iki ora ngoten ta. Mengke nek liya wektu nek jagongan tak kandhani. Nggih. Mun sip luar biasa nderek. Nderek bingah. Pokoke matur sembah nuwun. Sekali lagi tepuk tangan untuk Ki Yusuf Ansor. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Iki awet seserban pun ular-ular apa niku jenenge paring support dukungan kalian kula sak rombongan iki. Nggih, sing penting rukun kompak. Nderek. Belajar menika. Nggih, nggih. Kula sak rombongan niku kalih panjenengan nggih dereng ngibarate dereng wonten sak kuku irenge. Wah, sami mawon jawabane. Sami mawon. Mboten enten bedane. Nggih, sami mawon. Kompak kok ini kula remen, Pak. Pokoke paling kula nek mayang mbuh nyewa mbuh gamelan dhewe sing penting alate apik. Iku tuntutan utama. Penonton ora gagas. Insyaallah. Tuntutan penonton tuh tampilannya perfect bagus yogone kompak gamelan wayang sound system bagus niku syarat wajib nggih kok dalange Ki Yusuf Ansor kok sone nging ngono ya wis ora masuk ya nggih ta insyaallah ya sindene nggih pun sae minimal nggih 6 ngeten iki nggih pun sip niku sene sinden oh nggih. Nggih, sing penting anu. Nggih. Ampun pacaran riyen nggih. Wah, boten. Aja, wis. Boten. Pokoke nggih, boten. Lha niku. Kuwi aku diomongi sak kalih napa di ngendikane lho, ngateni kalih tiyang kathah, piyanton kathah niku pacak aja pacaran sik, sekolah sik sing mempeng lek. Padang malah sok kula paitu. Ora ngerti apa aku sekolah ro pacaran. Neng gemeng guyon ngoten niku. Ora ya mboten kula mboten anu ngoten lha. Sip. Nggih. Nggih. Pripun niki? Nembang. Oh, nembang. Kale sinten niki? Kale ngrasaken kale sinten mawon niku. Monggo nderek. Nggih. Matur nuwun pokoke diberkahi kersa paring gunan. Oh, banyak ilmu. Jenenge wis dalang. Ngaten. Menawa nek ngendika ya tetep modal piwulang. Alah mboten. Itu roda dagelan. Dagelan ki? Daki meledak, gel ki tugelan tambah. Sopo sing iso meledak ke kanan, nugelan nambahi tembung, iku sing jenenge dagelan. Monggo Pak Sigit. Nuwun Pak Sigit. Nggih monggo. Jenengan milih monggo. Kalih niki napa men? Sing milih ki dalange mawon. Kalep dalange mawon sing milih ki. Oh nggih. Nggih. Wonten request. Mengke tak kalih Mega niki. Nggih, monggo. Oh nggih. Request-e kalih Mbak Mega. Nggih. Amit sewu nggih Pak Sigit nyuwun pangapunten tak nulungi anak wedok. Ini kene nok. Lah nek kuwi tulungono, Mbak. Kok jenengan mboten ngendika hati-hati ngoten. Nun. Kados Mbak Elisa. Wis entek nang kono. Mangga. Mangga Pak Sigit. Ngaturaken lajeng dalu Pak Sigit. Nggih, Bun. Pitoy. Tembange napa niki, Mbak Mega kene nembang napa? Wonten pamundutan. Nggih. Napa niku jenenge? Gubuk asmoro enten sedeman ge enten kantun napa nggih milih ngersakaken sing pundi. Oh iya, monggo Pak. Nggih, gubuk asmoro napa manut mawon kula Pak. Manut menjang mawon. Kula tiange manutan. Eh aja manutan kok ndek pendirian. Tanggoku ki manutan ora nganti lulus lho. Mboten manut sing elek-elek ngoten niku lho Pak. Ya aja manutan duwe pendirian.
Aja pil. Mula mula wong manut ki kerep disiyo-siyo. Nah iya, ki ngene iki. Ketoke curhat kowe. Ora kena, ora kena. Monggo Pak Sigit pun amiti, amit sewu pun berkahi. Wiwitane. Nggih, matur sembah. Lha niku nggih, napa niku nyonto sulukane Pak Sigit. Wah, gandem marem sulukane Pak Sigit. Nek bawa mboten saged sak isone Mas ya. Wah, sampe mawon kula niku. Anderek sang peke. Mereka karya Mbah Sukron Suwondo. Nggih, karya Mbah Sukron Suwondo. Bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe saya sekolah nih gede. Sekolah pinter. Oh, kelas kalih SMP. Gue tuh pak, mending kau nembi nyinden. Oh iya. Jadi mereka itu sekolah. Mbak, kita selalu ada pembela. Anto, uang sih ditikau nih kene kok deh. Nih, betul betul. Mending kau nembi nyinden. Ya mek ya. Selendang kuning. Rasa wedi. Kang saking. Wukir separa kurang permana ning wasesa ngro marang bendoro tiah sulistyo pijer ngincangake alis yo bareng sepukur sana ya no terus terus no pita satu diabani ya jangan angel kok ngajak bareng gitu. Aku ki sok DCI sok kedisian ngono ki. Angel tenan bareng. Wingi tak itungi yo sida kalah dhisik aku. Wah iya. Menitane sing genah. Mangga. Terus terus sesidema. Mangga Pak. Sesidema karya Ki Haji. Pengumuman nun sewu kagem sedaya kemawon mbok bilih mangertos putra kakung umuripun kirang langkungipun 9 tahun utawa SD kelas 3 kasuwen menghubungi panitia biasanipun menawi ngantuk tilem sak nggon-nggon awet kawi gatosanipun ngaturaken matur sembah anakmu eh iki temenanan iki mboten umur pinten umur pinten 9 tahun kelas 3 SD Namane kirangan iki nggih asmane wau sih. Oh nggih menika monggo wonten berita kehilangan sing nemu niku wau. Sing menemukan menemukan bocah kakung nggih 9 taun. 9 taun. 9 taun. Biasanipun nek ngantuk iki gur turu sak gon-gon menika monggo nanti menghubungi panitia. Nek sing nemu iki kok
turu ning kene dhewe bocah semene kan. Monggo. Berarti gampang antukan jan iki. Biasanya tidurnya hanya di sak enggan-enggan dadi sak gon-gon. Kebiasaan dari salbu. Nek wau sing jaipong sebule. Nggih, monggo Pak Sigit dilanjutake. Monggo Mbak Mega Mati. Mbak luwih becek paten opo timbang bepisah. Niku suarane yo urip ana kutho
sekeca. Iki nek dalange ora Yusuf aku ora joget karo nyanyi ngene. Luar biasa. Dan menika suatu kehormatan, tepuk tangan kagem Pak Sigit. Piyayine dalang kondang misuwur. Walah mboten enten kondang-kondangan padha mawon iki wae. Ampun ngoten lho tetep rendah to Pak piyayine. Kuwi nek piyayi ku Jusen, kulo ngantos merinding lho niku. Dirawuhi Pak Sigit. Kulo yo merinding. Lah niki kulo demet to. Kulo yo nganti merinding. Mergane masuk angin po yo. Mangga, mangga. Kaget to Bu, mboten nginten menawipun rawi Pak Sigit. Wah, alhamdulillah iki. Urip ono buta gedhe. Revisi napa sing sejiban nembe karyane Mbah Sultan sing bae terakhir. Pripun? Mboten kesempatan tapi tak wujudke mergo kok ngarep e kabeh. Oh, urip ana kutha gedhe. Oh, nggih, Pak. Kowe tak tukoke omah sak isine mle. Kowe apa-apa wae. Nadyan sesideman. Mesti tak wujudke. Oh, tibane teng e. Nah, ngene iki dadi awake dhewe ya, Dok. Sinau. Yang harus ditampilkan Mas Yusuf ketika ini lagunya apa, pengarangnya siapa, lagunya apa, pengarangnya apa itu harus Mas Yusuf. Nggih. Matur nuwun nggih. Sembah nuwun. Sukses selalu untuk Mas Yusuf dan kerawitannya. Yang penting kompak, solid, guyub rukun. Sukses terus. Tepuk tangan. Alhamdulillah. Insya Allah bincang nami kulo selo, Mas kulo selo, mirunggan, dalih mirunggan kulo. Insya Allah badhe sowan teng Rembang. Nggih, pun kulo cepaki wayang men jenenge kulo tak sowan wayang. Bos. Nggih. Matur sembah nuwun sangat. Keris cakil lah wayange. Wajah luar biasa. Mboten napa-napa, Rembang berkahe. Nggih. Matur nuwun Pak Sigit pun berkahi. Luar biasa. Dalang kondangan kula Rembang. Ugi paring pangandikan ular-ular kagem kula ugi kanca-kanca sedaya. Ugi berkah lan awak dhewe ya iso ngetrapke ya Pak. Bener. Matur nuwun. Wah, pokoke seneng banget ing mengi iki. Sida arep apa ki jenenge nyuwun berkah pangestu Ki Bambang Wiji. Ah Sida. Oh iya. Wajib. Iya. Aku arep alal bialal. Iya. Urung sawalan. Iya iki sisa-sisa sawal. Heeh di serampatke. Iya. Iya, kok serampat. Heeh. Ora apa-apa. Heeh di serampatke. Aja disepoti metaraman wae sing alus-alus. Oh iya. Todok, todok, todok. Ayo sapa ganteme ya. Sepindah sowan kula mriki namung nderek Mang Yubagyo awit ambal warsa kagem Mbah Gombluk nggih paringono panjang yuswa. Amin. Tuk anggenipun momong putra wayah. Nggih. Dasare ya awet nom mong bojone nggih nom. Dados. Nggih. Apa kali sungguh mulo Gusti bareng rawuh. Nggih. Salajengipun kula namung kula Joko Nembang ya Mas ya. Lah kok aja mung nembang. Mboten. Kula le mriki sejenis soan Mbah Gomblo. Nggih. Nggih. Apresiasi untuk Mas Yusuf. Matur sembah nuwun. Nggih, tepuk tangan kangge Mas Yusuf. Niki generasi generasi sing patut ditulodo. Tegesipun apa? Kabudayane dhewe niku teng manca wis pirang-pirang sing do sinau ya wis akeh. Ngopo kok cah nom-nom kok ora do? Gregu mreget. Nah. Salah setunggalipun Dik Yusuf menika kinarya tulodo. Mula upamane laris pesen pesenku ya, Dik. Nggih. Pesenku kagem panjenengan siji jaga kesehatan.
jaga kesehatan itu penting. Soalnya aku nonton jadwal sampean akeh banget. Siji jaga kesehatan, sing ping pindho gandeng slirane sih sekolah. Nggih. Aja nganti pedhot ning sekolah. Nggih. Itu penting karena apa? Seorang dalang nek pendidikane dhuwur, IQ-nya akan semakin tinggi. Nggih. Ngeten lho. Dadi mengko jenengan ya iso. Iso arep cara kepiye wae anggrep penggalihe pikirane cerdas, apapun akan menjadi bagus. Nggih. Itu jelas. Nggih. Nggih. Pesan selanjutnya nak kaya ngene-ngene aniki keri sele mikir tadi. Rasa. Nek ngoten niku mung kula nggih sepilih. Nggih. Kaya kaya mbak ngene iki ora usah dibengali sik. Ya kok kancan kena, pacaran kena ning aja nganti kliwat. Wah lah mboten. Ayo kaya sing ngomong kuwi ho. Ki aku bengi iki ora rak mungsuh kowe aku Din. Iki ngantisipasi. Aku ki memang ngantisipasi. Aku pesen ngoyong-koyong ngono kuwi mergo aku ben iya ngono lho dadi. Cukup aku wae lah misale ngaten. Lah ya wis sing sing ololo ki tak kukup ra kowe dhewe ngono lho Din maksudku. Ya alhamdulillah nek ngaku kuwi. Dalang isih enom isih SMP sudah punya bakat yang bagus laris ki apa ora istimewa? Istimewa. Sing tuwek-tuwek gerangan lemayang setahun bisa nih ya enak ya. Wah mboten natane ya. Mula saya lahir batin lho iki Mas Yusuf, saya apresiasi kanggo jenengan. Aku iki ke Mas Sulis ke seksine Kang Ipung ku ya seksine. Aku iki dalang sing paling ora tau ngrasani dalang sapa-sapa. Nggih. Kuwi tenan. Apa kok guyu iki? Ora melu-melu sawu iki. Iki ki rembug keluarga kok. Nek aku sing dirasani ngrep lho estu nggih. Di Yusuf. Jee. Monggo panjenengan ya lanang karo wedok seneng-senengan saya sak panggung iki. Iki ya ora mung kewajibane jenengan cah loro iki, sekolah iku durung rampung, iki kanca-kanca iki kudu ngewangi. Nggih. Aja nganti cah loro iki sak mobil. Nggih. Lho, lapit lamen napa? Bel, aku ki tau nglakoni. Wis engko ngono-ngono kae dadi lali sekolah, dadi lali. Sejarah ya. Sejarah ditularke no. Mana? Ah, ora ngono. Sak mobil Mbah Siono iki. Wah, sok ampir-ampiran biyen. Sto wis ora perlu tak jelaske sing jenenge lanang karo wedok dadi siji wis monggo. Sak mobil nek turu kabeh ora apa-apa aman. Piye? Ana sing tangi. Nek kepiye? Sak mobil nek turu kabeh aman. Lah wong aku turu malah ngelindur tekan dindi. Sebagai contoh, nak jenengan kau lulus sekolah, syukur iso tekan kuliah, syukur ki Mbak Elisa. Gih. Ini salah contoh, satu contoh. Nah, jenengan lelu juga rapanti yo jeneng. Nembang iki yo ming biasa. Apa toh sing marahi iki? Aku yo bingung kok. Aku dhewe iki yo bingung. Aku yo bingung. Ayo, kira-kira apa sing marahi yo? Ya karo pamirsa iki ra iya iso niteni. Dagelan kan ora aku tuh. Tapi to, Mbak. Kok iki aku ngangsu krawuh podo dalang karo buke iki melipir-melipir. Lah iya, aku ngerti. Lah aku iki nek ora aku adine ya arep dimbat ya pancen. Wah. Oh, ngono. Oh, hiper kowe. Lah kok kaya ngono kelakuanmu. Hiper apa melu-melu iki? Lah kuwi ngaku kok. Aku ki jane tenan, aku duwe adi kae sumpek adine aku. Apa lho? Lah aku ki diwori ku ya su. Lah wong aku ki tau dadi dalang nang kono ya dimata-matake dindas-ndaske kok aku ki. Ra apa-apa nek jenenge. Kalau sedulur gocek panggung ki bebas. Nek sedulur-sedulur nek nang panggung ya bebas ngono kuwi lho. Bebas ngono kan. Bebas-bebas dengkule kuwi nang panggung sono sing diterusake. Maune mung gocek dadi temenanan. Sing penting jek kelingan utangku jek ta. Isih. Ora akhire lagi utang. Isane mirang-mirangke ya kena. Ah, ya dalang kan sinden ya. Ya ya ora apa-apa ya agi laris. Sing jenenge sedulur kuwi kudu kuyup rukun. Sing disambati sapa riyane sedulur. Ya nek kudune iki. Nom ya nek susah ya kur kowe ra. Nek tatin ki apian, globoh ya ngono kuwi ning ya ming kuwi. Apa omong saiki cangkeme elek. Dadi lah nek kowe wis kelakuan keluarga iki diumbar ngene iki wis biasa. Lah nek aku ya ora apa-apa wong aku carane diizin kok. Aku lek duwit-duwit iki mergo cangkeme elek kuwi. Dadi nek ora elek ora duwe duwit. Nah, ning ya iya, maksudnya ya iya. Wong aku seneng ki mergo cangkeme elek. Melu seneng agak grisi ya, moh. Pesan berikutnya kakek Mas Yusuf. Nggih. Dadi seorang sing iso kondang. Nggih. Memang narap dadi wong terkenal kuwi angel, Mas. Godane oke. Godane oke.
arep dadi wong sing pinunjul kuwi angel. Niku luwih angel meneh linjaga. Nggih. Linjaga nggih. Dadi tetep andhap asor lembah manah, unggah-ungguh tetep diagem nggih. Nggih. Dadi monggo, seorang dalang memang nak nong soro blencong ya wis harus memperlihatkan apa ya kemampuannya, wibawane, tapi nak nunggun serabut umum monggo. Terus jenengan karo kanca-kanca iki lho sing wangi melek pirang-pirang dina iki ya dupeni sing tenanan sing lahir batin anggepen sedulur. Terus iki mbak-mbak waranggono iki ya yo diupeni. Ning maksude diupeni iku ora njuk terus. Oh mboten kok. Aja kaya Mbah Siyono. Dupeni goreng omah. Dupeni go Bali. Dupeni mah dupeni aku. Aku ora tau ngayani kok. Tadi mong-mongan kuwi. Nggih. Ngeten nggih Mas Yusuf. Monggo dijogo saestu kesehatane. Prestasi Anda sangat bagus. Dijogo paling angelin jogo. Nak upamane ajeng dadi wong kondang itu ya sithik mbok sithik waton ada kecerdasan, kemauan di kandhani prihatin gampang tekanin dhuwur ning le angelin jogo nggih. Mas Yusuf nggih. Langsung sing ketok ya. Keparang pinara gubuk kula namung caket. Oh nggih. Ukurane blangkon pira, Mas? Kula anu badhe 40. Ora, ukurane pira? 55. 55. Waduh padha e. Rasa sida mampir wae. Karepe engko nek ngobrol ngono jur ah. Aku ngobrol. Kae sing ngedrame ngedridike ora jamak e. Nggih, ngaten mawon kula tak mboten nembang. Wong teng mriki ibuku waranggono kathah. Kathah nggih wonten 29 niku. Iki bintang tamu loro teng Cernu Ipin Upin karo apa nama? Jarjit Patke iki arep ngopo? Munyuk ngono wae. Tin, sedulurmu Tin. Piye ta? Ngaten nggih. Mas Yusuf tetep semangat. Nggih. Tetep berkreasi monggo terus aja lali. Nggih. Sak nduri langit isi ono langit. Wah, mesti estu nih. Panjenengan kudu tetep harus ngangsu kawruh sama senior-senior dalang sing panjenengan percaya. Soale nek ora percaya iku ora mlebu. Nggih. Ngoten lho, nek ora percaya iku ora mandi. Wis ora mandi. Nggih to. Apa-apa ki nek percaya wis mesti. Kaya percaya karo sing gawe urip. Nggih. Wis nenuwun ya mesti disembadani. Sing nek ora percaya jajal sampean teko ngadeg disunduk dom. Jengirat nesu-nesu ora. Ora. Ning nak percaya sampean lara didok nanggon dokter disuntik ya meneng wae mengko kon bayar. Mergo yakin percaya. Nggih, ngeten iki mawon pesen kula pokoke sing ati-ati mawon kanca-kanca sing sabar karang momong dalang bocah iki ya gampang-gampang angel. Wis pokoke kudu sabar. Sing smart nggih. Matur nuwun kagem penonton sedaya sembah nuwun. Ora mergo dalange, dalange yo apik, sing nonton yo apik, mugi-mugi budaya tetep lestari, tetep ngrembaka, para pamriksa sedaya tetep tresna kalian budaya kesipun wayang kulit. Matur sembah nuwun, wilujeng dalu, salam rahayu sedaya kemawon. Nggih, matur sembah nuwun. Wah luar biasa pituture iki. Bambang Wijinugroho. Wah iya. Nek omongan cen apik. Ayo sing penting kan teorine to, perkara praktek iki tergantung yang menjalani. Yo dalang kok yo nene omong. Wis ben dipek kakangku e, liyane aja. Iya. Kok ngeli pencon. Iya. Ya iya nek sak keluarga nek buka-bukaan dadi gayeng ya. Padha eh terus. Pi urung buka ndekku lho. Urung buka ndekku. Ambuh kok ora. Aku ora seneng buka rahasiane wong. Buka rahasia apa to ngudu buka rahasia ya. Wes aku buka kamu aja tok garap. Niki disendikane nyuwun sambung wanci dalu ingkang nyekar Mbak Mega saking Uminya Afia Cirebon mugi barokah sedaya. Amin. Ya, ugi nyuwun pepeling saking Bapak Suratno Bekasi transfer 150.000. Oh ya, heeh. Dipinangkani sendikane. Sing pundi? Mbak Mega to? Sambung wanci dalu. Iya. Monggo Mbak Mega. Sumereng Sepati. Seperti kanca-kanca. Oh iya. Spesial no. Spesial. Men gelem. Nganggo cabu siji wae. Saderengipun ngaturaken wilujeng dalu. Nggo sapa? Agem warga masyarakat. Oh iya. Bibis
bangun jiwa, kasihan bantul. Ya halus ya, jadi pilihan ki ya halus. Ya beda karo sing mau tau, sing via mau tau. Nek iki wis ana dapukane dhewe-dhewe Mbak Elisa. Dadi iki ana sing guard, ana sing sembodro. Nek cara iki mok Candra kaya apa? Hmm? Nek iki nek mbok Candra kaya apa? Iki ya kaya terus terang strawberry. Oh, strawberry. Iso. Heeh. Legi ta, kadang ya kecut. Ya wis jeruk ngene wae kenal legi. Terus kulite genah cerah. Iya. Ngenyek nek iki. Ora ngenyek wong tenan. Sing iki wis bareng nyanyi yuk mangan. Lah yo lek GoFood mau lho jare selak kepet. Ayo ora apa-apa wae ya. Ora apa-apa Via, heeh. Silakan monggo didahar, nggih. Monggo. Gek roti dawane semono ku. Karo dedeke wonge wis dawa rotine. Niku kebab, Mbah. Lapor aku loten. Iya. Modern sih panganan gondes ya. Lapar ini harus jaga kesehatan. Ngelih yo madang, dicepaki. Segone cetheng. Lawe anu kukusan. Heeh. Kuwi mangan keramik apa? Tenar rompal mangan keramik. Telinga Mbak Mega katuran tembang menapa? Sambung panci dalu. Oh, dibawani komplit napa? Heeh, dibawani duet karo Mbak Elisa. Suwengku nanti kok rano. Oh, lah wong kuwi kok senengane disegeruti kok. Segeruti. Sapa sing nyebruti? Kuwi dalange kuwi. Iya. Apa? Bon sesuk meneng iki arep dienggo pentas ki aja dijabut sik to. Apa to? Suweng. Lah kok ora nggo apa? Lah nanti suwenge sing biyen tok nggo kae. Lah aku ora tau nganggo mamayang nganggo suweng ya karepe. Pensiun ngono wis. Suwenge diteteli. Waduh tok nggo tombok apa piye? Tambak ya ora lah. Kok madi brindili karo. Suwenge tak dol, karang ya 15an gram ya dadi ya muni. Lumayan kok. Terus terus no, heeh. Ya menika kalian Mbak Elisa saya duduk dulu ya. Ayo. Apa? Ya kowe genten nyambut gawe. Ya kesel kok ya. Arep tandukan po. Ayo karo Mbak Elisa. Oh iya, bawani. Senatian to tan ke bumi langi bocah si jenis ini ciri khas kita nyumlik yang metune kok uki okay. Kuwi trike, dadi mic nyuara niku kaya mic e arep dimplok. Oh. Dadi suarane iso. Ngomong wae nek nyontor ngono ta. Ora nyontor. Ora kok ya le ngemat-ngematke bagian lambe kok ya. Ha ya sing muni ya nggon kono kuwi ya. Ya nek nembang nggon lambe kok ya sale. Oh iya iya. Kaya kon liyan. Pon ndelok kelek. Prasetyanku tan kinggang sa rikmo oh gregele ya mahuk iya mak gregel kan aja. Ini pinter nek kon gawe gregel ki Mbah. Iya. Ngelendi. Wis mengo e. Ya kek di gage. Lani mas kang gemesake. Tembung to iya mring kakangmu baleni ning oh ning heeh ah. Kakku ning kakangmu kartu keluarga tan lilo mesti
Gusti. Karya usata apa iki manut kemawon waya saka kowe wae waya sing gedhe pangapuramu kang mas papucaku Mbah Seono pun anu kesel jumeneng oh iya ben nguncok-nguncok rumien kesel ya mas men ngelemes ke se arep nguyuh aja nguyuh mbah engko awis metu esa nek nguyuh metu kang mas kang meraditi HP yo. Lah pripun? Yo iki lho critane iki, lagune iki kan semua bermula dari HP. HP. Nah, sesuk ganti HP cetuk wae, aja nganggo Android. Ngono. Oh, iki cerita iki mengisahkan napa to, Mbak? Hayo bermula kok chatting to. Heeh, terus halo. Cewek ngono padha ono bales dan seterusnya padahal wis duwe garwa ngono. Oh, ngono kuwi. Kayak contone sapa, Mbak? Hah? Contone. Sapa ya? Ora gelem ngarane aku. Ora ngerti. Iya. Rasa ngandani sa kowe iki urung tau kok ngandani. Nek maknane isi lagune ngono. Mana? Isi lagu. Iya. Ah iya. Mendah boyo ento situ urip lan ngandiko. Sampun menika pun pinangkani Mas. Pun katur pun dipinangkani. Ane ya apik suarane. Ngadeg tin ora tenguk wae. Heeh. Sumeneng iki arek ngaturke apa meneh? Kira-kira Mbak Tatin. Sing kepenak-kepenak lagune. Iya. Dinggo ngopi ngopo? Dinggo lingkuh mah kepyur ya, Tin. Heeh.
Nggih mau wonten pamandutan napa niku jenenge Gubuk Asmara. Oh nggih, ajeng teng Gubuk. Mbok pilih panjenengan. Oh mboten nek. Kersake. Kula teng omah mawon. Oh nggih, kula ngeten ngomah mawon. Nggih. Gubuk Asmara menika Mbah Gomblo. Oh nggih. Mbah Gomblo malih. Heeh. Wah pancen ya. Biasane Mbah Gomblo nyawer kok ora nyawer, Mbah. Hah? Hah? Wes go nanggap ya. Lah iya. Wes entek-entekan. Mongko iki mau jumah lagi ya. Terus ngapa? Kok mah bengine pahit. Malah pahit. Kok kudune legi ya? Lah saya legi. Nggih menika Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Langsung diseragenke wae. Nggih monggo manut. Monggo Mas Kipul. Tangane ngene-ngene asu. Ngopo? Oh, nek sengeta. Nganu irama kok ya. Iya. Benjang nanggap nggih Gusti. Nggih. Wah, ditimbali wis seneng kok nanggap. Ya kan nek ya lumayan berbagi rezeki. Beda ditanggap Gusti karo ditimbali Gusti iki beda. Oh iya. Oh, piye Jas? Piye? Ma piye? Ditanggap apa ditimbali? Ditimbali. Gusti siapa? Gusti Yudha to ya. Oh iya. Gusti Yudha kok Mas? Oh deg-degi. Gotin. Nar dhisik dhisik. Ora wong sing lelaranen wae akeh kok. Kanjur ngono ora kena. Eh ngopo? Wah kae penggemarmu kalau saya Boko Harjo. Catetan. Si Moban. RT ini ranti wilayah. Aku arah nembang itu. Ya. Catatan saya. Hey!
Jan, ngerti aku nek pargo iki marai wutah malah di pargo terus. Maek opo kok. Ya opo ngerti ta, kremenane iki sing kepiye. Ha iya. Lah untung aku madhep rono, nek madhep rono. Sedekah gundulmu kuwi. Padake sedekah. Sedekah kuwi ya beda ora kuwi kok ya. Ha iya, apa Mas Isep? Ha iya bangsa beras sembako. Oh ngono. Nek sedekah kuwi? Ya beda ranae udu sedekah. Udu ta? Udu. Terus kata lainnya apa? Andum. Ya sak melipir-melipir. Lanjut ya. Yo, entekke. Catet nan sae. Asmoro, matur suwun nggih. Iki